nyaut welut nok tengah blumbang anake semaput ketiban gelungan. Loh, kok iso sih? Aku sirep karepe dhewe. Nyaut welut nok tengah blumbang anake semaput ketiban gelungan. Pirang pintal bobote lah. Jujur supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ae. rasane ati sak marine
ku sepisan kadang-kadang mek dandani got andel dalanan kuburan nek kabeh teratur bersikap kerasan gang-gang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri aku yo bangun tak cocokno barek tangga saiki omahku tak dol entek jange aku ngalih nang kono ayo jos bareng kentonge yo pecah bareng kentonge yo pecah gelondong banyune utang gelondong banyune utang makne rame tapi gak kena bapakne wedi sing ngitano wetane bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan metu nang embong katrik senteran lolo mlaku ngedul lo tolek sasaran eling no pertelon menggok eling no pertelon menggok sebab awane ngiting arek wedok sebab awane ngiting arek wedok gak kenal arek meru omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka lawang pawon terus buka lawang pawon ketatap cagak nipani kemaron ketatap cagak nipani kemaron bareng maju ngicai titik babon ini papan kabeh kabur disangka noyo jerangkong enek padha buyar iki enek padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dheke wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jeplak-plakan sing ditobrok jeplak-plakan dheweke tiba cengkelangan dheweke tiba cengkelangan terus mlayu tapi gedang lolo tiba mangkurep dadak kejem long blombang namung semanten sairan kula salah boten borong kares ya lucu toh kidungane Cak Kartolo ojo lali yo nyimak kidungan Cak Kartolo sing liyane sing akeh